Mboten sah mawon, mengke timbangane kula disewawat boto saka ngisor. Rene sarung jagungnya mboten sida. Pripun? Sarung jagungnya mboten sias. Lah niki Langsung mawon nggih, mboten sah ngagembawa. nggih. Nggih, pun kur mawon nggih. Nggih. Are Nduk Lintang Kairo. Maka buka bunang ya, yuk. Sarung jagung. Sarung jagung. Nggih, monggo. Yuk. Sami-sami makano. Oh nggih. Niki kula wau mboten persiapan. Dados niki bejo-bejan lho tak dudut enten isine nggih bejo nek mboten enten nyuwun pangapunten. Sing baku mung Mbak Apri mawon sing kula anu soalnya sing duwe nomere niki. Oh nggih. Nek mboten gadah nomor tak tinggal wis anu. Ini mesti nagih lho. Nggih. Nggih ngaten ta. Payu banjine. Tak katen. Cih, matur sembah nuwun Bapak Katena. Kula nggih kejatah mboten, Pak. Lah iki piye iki? Niki alhamdulillah nggih parkir mengke. Oh, matur sembah nuwun, Pak. Berkah nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Bapak.
Sami-sami. Kateno jaman kenalan karo aku pisanan. Iya. Niki sinten? Kula Eno ngono kuwi. Oblake kateno. Enak aja. Oh alah. Heeh, nggonku ya enek ning nggon Sukoharjo kono. Sinten? Celukane Mas Boy. Mas Boy. Jebule jenenge Boymin.